suci Rambo Joko malah mbobledani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan apa jroning ati nanging
Oke, Cidra bro loro. Heeh, ndi miki siji kae. Ya sing ki wae, Pak. Ayo, Met. Nggih. Salam sik, Met. Ayo. Seprit sik. Oh iya. Ditoto. Iya. Ditoto sik to. Rada maju, Mas. Nah, ngene kita. Marepe rono sik. Nah, penonton ning kono ya. Ayo, Wak. Salam sik, Wak. Kuwe wis joget pasti nganting ngono. Ngene, wis kene. Salame semen kita untune ngene. Nah, iya to. Aku mau karo kowe. Ayo salam sik, Wak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye salame disauri ora, Met? Ya sauri ra ketong siji loro. Ra apa-apa, Met, didongake muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allahumma. Lah iya to. Alhamdulillah awak dhewe sowan ning ndi, Met? Sowan ning Endi? Magersari. Magersari. Kene. Lah iya didongake, Met, muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar segini. Tentrem ayem, Gemari pahala jinawi lancar, apa sehat, panjang umur. Lah tinggal iya. meteng. Tinggal meteng mbahmu iki. Sing wis di bojo. Lah situ sing di bojo. Sing urung ya aja ndanduk-ndanduk Iya. kowe. Aku ki rada mangkel karo Pras iki. Lah kok iso? Pras ki rumangsane tak kon joget malah jedori. Oh, malah jigang ngono pamer lato-lato. Lah iki masih dipampang wong tuwek, Met, ning ngarep. Iki wis powel lho iki, Met. Iki untune grepes. Masa? Iki. Nek iki grepes aku merongos, Met. Oh, perbedaane ngono. Perbedaane Oh, ngono iya. gak apa-apa to, Met. Nek iki Heeh. swanger iki. Iki sangar iki. Ora iso Iki guyu. bakul glitter, Met. Lah kok iso? Nek nganding endi lemu pare meling-meling kok cara, Met. Koyo pasar malam ngono. Ya ana, Met. Lah napa Iki nek? rambutnya semeling-meling kok ngene, Met. Oh, rambut Apa jagung kuwi. ora, Met, blonde. Oh, blonde. Blonde ki apa? Mbok abang dol gede. Oh, ngertiku rondo. Kuwi ana meneh, Met, Apa sing maneh? nyanyi. Sing Sing nyanyi nyanyi go maneh. sarangan tahu, Met. Lah kok iso? Lah iso meling-meling ngono. Oh iya, terawang. Ya wis, Ah, ah. saiki dirodat sik, Met. Nggih. Biasa, Met. Karep-karepang. Ayo. Ya, wis tenang ae. Iki sik tak jeki manuke rada rono. Nah. Masih rada geser. Tak cek sik tah cilik-cilik ngene. Bengok bareng-bareng ya. Ya. Masih mangan permen tok, aneh tok. Kurang ngompak. Bali sing bareng-bareng ya. Sing kene. Bareng-bareng ya. Tak baleni neh, sing seru, oke? Jangan marah-marah. Anak apa tiye, apa tiket apa dia, apa Ya ampun, Ari. itu, apa titut, apa tiye. Aku arek ngangkon wong tuwa ya Oh iya, kepenak. apa hati ye balane aku tak kita Anak cari. apa tiye, apa tiket apa dia, apa tiket apa ditutut, apa tiye. Sik. Rumah aja dikaget. Lah piye? Wah, aku nyanyi. Aja dikageti tak cilik ngono. Iki kowe ra weruh, Met. Lah nopo Sing nek? pojok kene. Heeh. Nggo permen to. Pas ngono untune potel. Lah kok ono kembarane Andes barang. Dirodat sapa kembarane sapa aku? Lah kuwi sing nggo kaos putih kuwi. Kas putih Kuwi sing ndi? ndek guyu kuwi lho. Ndi? Kowe maju papat kuwi lho. Lah, ndi? Matamu. Kowe ngecet. Ki papat penting, Mboten. Met. Aku kabeh. Tak idoni wae. Yo, Ayo. nggih. Yo. Yuk dilanjut roda dulu. Hah? Aja sempret-sempret. Ai prokocco kawan ruwara rukune Islam ya iku limoya sahabat loro rukun kang siji bisa sira kan
Piye, Des? Lagu apa? Sepasang remaja. Oh ya, jodol. Ayo Mas Irul. Alah mbok liyane to Des kok lagune. Alah, yo sasake le nyanyi ya men ya. Yo nyanyi dhewe. Rasa gampang. Yo ro riko yo. Des, Des, kowe nyekel mic ayo. Nah, jarene arep duet. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah suhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia, jika tak tergoda nafsu yang hina. Merasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bahagia di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Jatuh cinta di bawah suhan Dewi Asmara, disinari rumah, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia, jika tak tergoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bahagia di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah suhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Suci dan mulia, jika tak tergoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Apa Pramilo? Baik, nanti ada Pramilo. Aduh. Piye Dik, ling ngetaki ngasih sepaneng bahasa Dudi wedi. Wedi karo untuku apa piye? Iya toh? Iso ngono Cik. Mbak Dik ya. Kowe iki nggumun, Des. Piye nuwun piye?
Ibu, hati-hati lho Bu, oke semute ning kono. Wanteng Aku sing tak men-mene malah adik-adik ngene iki. Lah kok iso? Lah, adik-adik iki paling kuat. Lah kok iso? Ih, ngejal. Oh, ngalah nge-game, Met. Oh, malah WA. Dia sapa? Sini sayang nonton ngono. Walah gayamu iki. Ngrasa lho WA. Sayang papa gedang. Bapak gedang. Ya. Iso enek ae. Enek ae. Ayo, Yo, saiki dirajut dirajut neh. neh, heeh. Nah, marep ngene iki. Pindah no. Tato. Tato formasi nanti. Ayo, Oh. Toto. Ayo, bingung kalah ayo. Alah bingung ra iwet yo. Ayo ngono. Kene. Riko karo gendut kae. Rese karo gendut. Ayo. Arep rene Riko. Nah, mapono. Riko kono wis. Raja jero kono. Iki lho, kono jero kono. Nggon manuk e lho. Kene. Nah, mana tak beda. Nah, hup, rada sela. Ayo. Ayo prokonto ngawarana. Salah. Apa? Des, Oh, keliru. kowe ndek kuping ra? Wah, Ndek kuping ora? Apa toh? Ayo wis ndek kuping ra? Kuwi. Ya wis metu kok. Iya. wajib. Ali kok. Wah, aku ngomong gliter langsung. Lebih. Ngono gliter. Sak bilang orang beriakot. Lah iya. Ayo. Wajib. Celingak. Wajib ngailan wadon luru ilmu. Wajib ngailan wadon luru ilmu. Ojo nireni durung rusak bodomu. Ojo nireni durung rusak bodomu. Wajib lain lanang wadon loro ilmu. Wajib lain lanang wadon loro ilmu. Ojo liret surung rusak bodomu. Ojo liret durung rusak bodomu. Rapiku asale agawe wenang. Rapiku asale agawe wenang. Kinamong sunat tulungi maring sampeyan. Kinamong sunat tulungi maring sampeyan. Tulungi maring sampeyan. Rapiku asale agawe wenang. Agawe wenang. Rapiku asale agawe wenang. Kinamong sunat tulungi maring sampeyan. Kinamong sunat tulungi maring sampeyan. Tulungi maring sampeyan. Apa? Yes. Sing bener ning kok iki. Piye, Bos? Wis lerene ngomong. Tugase ngomong. Ganti wae. Sabar. Ayo sampean nyanyi gantian. Baik dengan artis kita, tentunya dengan ada Mas Iro. Tentunya dengan aktor penyanyi kita pakai topi warna coklat. Dan juga pakai ini teman kita yang di sini, semoga ayo. Lagunya apa Pak Bos? Jaluk apa, Des? Loh, aku jaluk sing mantap-mantap kok lagune.
Apa? Widodari swargaku. Oke. Ayo Lek Sahrul. Kusuna maning ati sik wae. Eko semane hati. Ya wes, ora payu Lek Ruth riko. Oh iya ngopi sik. Ayo. Yo. Kusumaning ati wong ayu kang anti-anti mong kamu bisa gawe tentreme atiku Apa sing kon cewek iki? Des, Oh, Bapak Belek. iki piye maksudnya? Ketuane iki Iki piye ketua? konsepnya piye konsep iki? Konsep iki kok pras ora melu ngopo? Ora pras kira kebagian nganu. Ora kebagian klambi. Oh, klambi. Mau ora nggo klambine Andes. Ora gelem. Ora apa?
Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa anggung derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita.
Glitter, hurung. Selak nopo? Yo yo. Yes, Koprol ping 17 yo.
Apa ki, Des? Yo. Cepake, Des. Cepake pasukane yo. Oh iya, ceritanya kita sepatang puluh patang ngono wis ora. Iya. Jadi kayak tidak kene. Heeh. Oh iya mimi. Repot. Kowe ngelak. Mimi apa? Meme opo alah alah. Ya wedang putih to. Iya. Iya. Ya wis mlebu kok. Bengi kok. Yo. Iki lho ngopo iki lho. Lira banjaran sari. Berat wangi lira banjaran sari. Wes Des. Meh mlebu ora to Des?
Piye Des? Piye? Lanjut apa lanjut Des? Jo. Betapa hatiku telah gugur pahlawanku. Betapa hatiku takkan sedih hamba ditinggal sendiri. Siapa Setia Siapakah kini pahlawan hati pembela bangsa sejati. sudah janji bakti. Gugur satu tumbuh seribu tanah air jaya sakti. Gugur bungaku di taman hati di hari bulan pertiwi. Harum seberbangan bagai seri tanah air jaya sakti. Wis met. Jatahe gantian. Wedake wis siap met. Ayo. Saya jaluk susune sapa? Emike sapa kok susune? Jaluk sapa? Iki malah ngene milih sing ngendi. Tak idoni lho met. Tangane telanyaan uruh ngono ki awakmu ki aja telanyaan met. Wis Seger. wis seger ya. Aku bar dombene wedangi pancen anget met. Kadung ngelak. Mangsane Kowe jaluk sing tukang penyanyi kowe. Menyanyi. Rasane seger met. Mosok. Banyu uyuh met. Aduh, pesing. Sembrono wae. Nggih, nyuwun pangapunten bilih mawon atur kula mboten menak ning atine panjenengan. Nggih. Lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan tentunya masih ada satu bapak lagi. Iya, Pamungkas betul. dari kami bersama-sama Sri Kandina Citra Rimba Indonesia. Yuk. Semoga matur sembah nuwun. Magersari sak Jose. Cik matur senah nuwun.